Dulure teko, dulure garing teko. Nyorok dari bagus. Wis yo. Tasik. So, duduk ya, duduk. Tes bendungan wewengkon. Saiki bocah sing randhe nesu, bocah sing randhe merengut enak ikur mes. Alhamdulillah. Kedala. Kalau keluar Enak tenang. Ya. diam. Iya, paham iya. Sing paham kan sing bicara. Iya. Iya, aku cocok aku nek iki. Sempatnya ganti sing selindere Cang. Minangkani karang kates nggih. Wah, karang kates. Bermalah. Sempatnya sing selindere sik, Cang. Coba kaya apa? Ayo tak turu jeneng Dek Sinta. Ya. Hey. Luar biasa. Elok tenan gawe astabrata. Iya. Semakin mengudara. Waduh. Jelas no ya Mas Abah. Ayo no. Oh, yogane peng-pengan Mas. Yogane nom kabeh, jalange nom kabeh, sindene nom kabeh. Iya. Sing nonton seneng kabeh. Amin. Sing angkat kok arang-arang. Ya disyukuri kabeh-kabeh iki. Disapa no. Wilujeng dalu wong ayu. Sugeng dalu Mas Garing Paling Jajan. apa sinten napa wong ayu? Lah mau wis jenengan sebutne kok so. Mbak Sinta Widya. Inggih betul. Dalemipun pundi nok? Kula saking Kedung Dawa mriki mawon Nganjuk. Iki dulure teko, dulure garing teko. Nyorok dari bagus. Wis yo. Tasik. So, duduk ya. Kowe senenge dangdut apa anggaman? Wis senenge turu kok iki. Kowe senenge dangdut ya wis. Nek ngono kowe bubuk sik iki ben gamelan, nek main dangdut tak gugah ya. Ya, pinter. Tenang udah. Bocah. Wayang dangdut sesuk Mas. Bocah. Minangkani pamundhut. Pamundhutipun menapa Mas Dalang? Karangkates dari Mbah Parno. Karangkates Bendungan Malang. Ngerti ora tembange Karangkates anu Mas Gareng dengan Ayo paham. Sing piye aja. Karangkates Bendungan wewengkon Malang. Asik. Kinclong. Banyu ning bukah kenangan. Asik. Heeh. Saben liwat Ana ing berang wetan. lo tuh mepes. Mergo aku karipan. Iya, kok karipan lho. Di langgam gesek iki masuk iki. Cocok Karangkates Slindro Soma ya, Nok? Wah, betul. Aku apal Wabus Campur Sari. Wah, campur sari ku jenenge apa, Mas? Bubar laras. Lho kok iso bubar? Iya, bubar untuk saweran terus ditukaran kok bubar. Yo sing apik campur sari ki apa? Garing laras, jajak laras. Wah, Jajak musik Mas saiki. Jajak musik apa? Anu ngempek eyom asmane Mara Sepuh, Sugeng Irama. Sugeng iki kan artine slamet, ben tanggapane slamet terus. Iramane ku ya ben ajeg. iya mah. Lah kok apa lho? Lah kono ngetukno dhewe rumpayu kok. Oh ya ora aturan. Kanca-kanca sampun apa jenenge? Apa hene laras ya? Baik, buka satu ndi ki penake ya. Tenang. Oh bukan celuk pawon. Oke, coba kayak apa? Yuk Karangkates coba kayak apa, Desta? Ya. Karangkates bendungan wewengkon Malang. Kinclong banyu ning bukah kenangan. Saben liwat ben maju mreng wetan. Tutup metes hatiku mungkin cincin son halus-halus.
Piye, Dik? Heeh. Hilang mesra saiki ana Makasih. Arang katas pun katur Mas Gareng. Nggih, matur Mbah Nuwun wong ayu, Mbak Iya. Yusinta Widya, luar biasa. Mau takon musuh pertama Mbak si Sally satu, terus musuh lagi satu lagi Sinta saya tak musuhnya loro. Oke, siap. Mbak Kesa karo Mbak Dwi jumeneng. Ya. Di balik pelok lagi teman-teman. Ya. Yo, sepati. Mbak Kesa karo Mbak Dwi. Coba kayak apa? Yuk. Disapa Mas Gareng. Iki lucu dalu, Mbak Yu, paling asma sinten nok? Nggih, kenarengan asma Dwi. Mbak Dwi sapa nok? Dwi Kumala. Kumala sapa? Kumala tok. Oh, Kumala tok. Mbak Dwi Kumala tok. Daleme pundi nok? Daleme Banjaranyar. Ya, geser ini. Saiki bocah sing randhe nesu, bocah sing randhe merengut enek ikur mes. Alhamdulillah, Mas. Bahagia terus kula niku. Iya, lak tenan luar biasa. Ora kok bahagia terus. Dan apa? Apa gangguan lho bocah iki? Boten no. Kula niku sehat tok. Air batin ya nak ya, Sehat, sehat. Mas. Paling asma sinten nok? Sri Sri sapa? Wahyuni. Oh, Sri Wahyuni. Nggih. Parapane? Pesek kemawon. Iya. Kok pesek iki dawa umure. Kok iso? Ambekane ngirit ya nak ya. Caraan soalnya apa? Ambekane ngirit. Bolongannya cilik-cilik. Iya. Cilik okroso. Masa sih? Apa perlu dicoba? Karo. Ya, nyanyi apa Mas Niki mana? Tendangan ya nak ya. Si anu solo, Mbak Sri so tanggal 15 wisuda. 15 apa? Heeh. Ini no bulan ini. 15 Oktober. Wisuda S2. Kali niku Mas Arya nggih. Oh, Mas Arya. Aku Arya yo apa beri iso Iya, ya? tanggal 15 Yo juga. tak ono aku nek ngono. Masya Allah. Oh, ada sama Cus juga. Yo. Wes. Wes so. Iya. Tapi Hebat tenan Akeh pun. kok sing Pak Ngombiongi Arya karo Mbak Sek Rono. Iya. Hebat matur Harus Mbak ya. Yu. Yo no. Astaga, iki luar biasa kok Mas. Yo. Wis indene S2 magister Alhamdulillah. sing ngerbab S2 yo magister. Yo ketua sanggar, sing ngerbab pepunden kula yo ketua sanggar yo hebat, sing balung yo ketua grup campur sari yo hebat. Sapa? Sing balung lho. Sing balung. Kuwi ketua campur sari. Iya, sing ngendang yo duwe sanggar hebat. Campur sari. Heeh. Saklar Baskaran. Wah, sing beduk yo tukang tambal ban. Wah, komplit. Kok iso guru tukang nambal ban iki Lho ku yo Mahasiswa lho Mas niku. hebat to niku. jurusan Bahasa Indonesia. Masya Allah, berarti pinter bahasa kowe. Pinter banget loh. Aku teko. Pinter bahasa kok. Bahasa Indonesia Mas niku. Lamaran ora apa-apa. Teksen bahasa Indonesia. Bahasa Indonesia kok. Iya. Adek wis matuk le. Murung. Sakit. Kuro-kuro kok sakit dikoki. Perut tekoki kok sakit. Yo. Kalau naik Ke atas, Kalau naik ke atas. turun, ke bawah, Iya. kalau masuk, ke dalam. Iya. kalau keluar. Oh. Enak tenan. Ya. Kok eruh. Kok sing malahin nang kene kuwi. Yo, saya mencoba mengakui bahwa bahasamu Kayak koyo ngono. ya, jurusan bahasa. Ya inilah sastra bahasa yang baik. Ngono ya.
Oh alah. Calon mantu Ibu Par niku. Niku mantune Sini pojok Ibu Par. iya, calon. Berarti calon Mbak Sinta. Iya toh. Kuwi calon bojomu. Nah, lha apa emangnya? Layak kok penak tenan. Oh, alah aku lagi penak tenan jane nek iki. Bahasa kuwi bahasa Indonesia urung liya-liyane. Ana sing prodi bahasa daerah. Kenapa ono ya sing bahasa daerah ono ora? Ana Palembang, bocah Palembang. Bahasa daerah. Jurusannya dewe-dewe, Mas. Dewe-dewe. Bahasa Jawa, bahasa Indonesia, Iya. karawitan, gitu. Pedalangan, terus fisika. Loh, ada sih fisika. Fisika sebonang niku prodine fisika. Jadi kita tenanan ora guyon. Malah belas boten karawitan, boten bahasa daerah, jurusannya S2 fisika. Mas, magister loh. Ya, kan. Iya, percaya ora nek asal fisika lho. Ora tinggal gambaran blas, ora bahasa daerah, ora bahasa sastra, malah fisika. Iya kowe. Kowe arep ngetes fisika? Jikos ora? Fisika. Jikos ora. Rumus tekanan loh, Mas. Apa? Lho, itu rumus tekanan. Ada tuh. Oh iya, kita kalau Rono ora apa-apa. Rumus tekanan. Rono ora apa-apa. Ini kamu lagi bikin. Oh iya wis, Lho, betul. Alah, cek eling ora bocah iki rumus tekanan. Duh. Ya elah nama magister kok. Fisika. Gaya berbanding terbalik dengan luas penampang. Ada ini pinter-pinter kamu. Oh, jadi tekanan itu adalah gaya berbanding terbalik dengan luas penampang. Nek saiki rumus gaya. Rumus gaya. Newtonian polagram. Lho, rumus gaya tekane lho, ladrem mau ketawang. Apa teman? Ora to. Jadi nek gak paham diam. Iya, gak paham. Iya. Sing paham kok sing bicara. Terus apa nih? Kalian ini rumus gayamu. Masa dikali percepatan. Masa dikali percepatan. Salah. Dulu kok salah lho. Rumus gaya kuwi dolan ning mall, smoting, rebonding, pedicure, manicure. Kowe nak gaya kemaki. Lah iya Iya, beda, kita Mas. karo kuwi kok. Lho, Kalau jawab. tak kira fisika Mas aku. Oh, ya. Yo. Dibacoke ya. Ya no. Sing seraginan re. Apa sih musik? Monggo wis bebas. Apa? Musik lagi nanjake musik apa? Bertanya berdua yuk, kesepakatan Ya. berdua. Apa? Nah. Kusuma Wijaya. Oke. Kusuma Wijaya. Ora ati loro, Pak. Kusuma Wijaya.